Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil ghari mukhajjalin al-dahirin gambin fi adin qalilatin ghalabat fi atan kathuratan bidnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا من حق الولد على الوالد ثلاثة أشياء أن يحسن اسمه أن يزوجه إذا أدرك أن يعلمه الكتاب أي القرآن أما بعد حضرة المختار والمكرم sang jeneng para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ngarsane para pang ingkang kula tandimi saking para ulama kiai miwah para satu status tata ingkang kula hormati kula pun di barokah miwah ngilmunipun siang pandering rendri wonten ngersane para sesepuh pini sepuh aji sepuh miwah kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pituntur ingkang kula hormati wonten ngersane pangembating praja pandam pandeming kuldasi minangka songsong agung wonten ing desa Jati Sambah wonten ing Purbalingga ngersane bapak miwah ibu kepala desa wonten ing Jati Sambah sak perangkatipun sak pamong prajanipun ugi sahibul bait keluarga besaripun keluarga besar saking bopo Teddy miwah ibu Fatimah kalian keluarga besan saking Rembang Bapa Subagyo miwa Ibu Indah ingkang kula hormati sak keluarga besaripun miwa pengantin berdua mempelai pengantin kekali sirat mojo pengantin sak rimbit nggih menika Diah Ayu Dewi Maya Sintia miwa Den Bagus Suko Gemilang Raga ingkang kula hormati nggih niku Mbak Maya miwa Mas Gilang ingkang mudah-mudahan anggenipun nglampahi dawe Gusti Allah lantaran sunah Kanjeng Nabi tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi penuh barokah serta benjang pinaringan putra ingkang soleh kelawan solihah Allahumma lan ugi para rawuh bapak-bapak ibu-ibu rahimakumullah Allahumma lah niki pramila napa-napa mesti pengendikane sedaya rahimakumullah artine napa semoga diwelas asihi karo Gusti Allah. Nek monine tembung semoga niku kan jenenge harapan. Lah nek moni harapan bisa iya bisa ora. Wong niku harapan. Pramila kita sonten niki juga sadar kita mung ngantu-antu ngarep-arep ridho lan welas asihi Gusti Allah. Nek Nabi Adam wis ana gelare dhewek Syafiullah. Napa niku wong sing disucek nanang Gusti Allah. Mudun mali Nabi salajengipun wonten Nabi Ayub napa Naziullah wong sing munajat temenanan karo Gusti Allah. Nabi salajengipun Nabi Musa kalamullah wong sing nate wawang pangandikan panggil langsung lan rembukan langsung karo Gusti Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam gelare Khalilullah kekasih terbaik Gusti Allah. Rasulullah Muhammad gelare Habibullah kekasih yang Gusti Allah. Lah kita mung napa rahimakumullah. Semoga lah niki nek wis monene semoga berarti kan harapan. Ya Allah semoga muga-muga kabeh sing sami rawuh diwelas sing karo Gusti Allah mulane sedaya para rawuh rahimakumullah. Lah niku tembung rahimakumullah niku beda tipis karo ngisor dewek. Napa laknatullah. Lah niki beda tipis. Mulane kita sedaya ngaji siang sonten napa dinten sak menika intinipun adalah ngarep-arep berkah ridhone Gusti Allah. Muga-muga kabeh ingkang sami rawuh mriki dados piyayi ingkang dipun tresna welas asih karo Gusti Allah. Allahumma. Sareng-sareng kita derekaken
mendukung putri ngerso dalam Allah Subhanahu Wa Taala tajik kanti kita sedaya bebarengan alhamdulillahi rabbil alamin saketok kita sedaya saket makempal manunggal wonten dalemipun bobo dimiwa Ibu Fatimah berupa lingga sak menika wonten jati sapa sak menika perlunipun sing pertama supaya kon pada kundangyan kun sapa sira kabeh dangyan sing padha ndongaaken dadi intine wong kon pada kumpul teng mriki adalah kon pada kundangyan gini ku supaya nderek ziyadah doa nderek nambahi donga jenengan sing kepenak kemoni ne kondangan asline janjane kundangyan mereka ini mboten masalah wong jenenge be ilate wong Jawa kula Cilacem jeneng Purbalingga termasuk wong Jawa lah wong Jawa ora duwe alibata gemien duwe nehono coroko kon ngucap kundangyan kesuwen kepenake ya kondangan. Dan tinopo pada sore hari ini kita sedaya kon pada kondangan ya kuwe kon pada melundonga umpaman ibu tindang rike kon gawane tenggok beras so gini nopo nopo niku tawane amplop niku mboten kondangan niku singarane sumbangan. Langge lane kondangan adalah kundangyan ilate wong Jawa kon ngucap kundangyan kangelan nggih mboten masalah wong ilate wong tanah Jawa wong Jawa diucap kon mecal bismillah kesuwen metune semila wong Jawa wong duwene ana caraka sejarah membuktikan wong Jawa dua ulama besar saking tanah Persia namini pun Sayyid Syamsuddin Al-Bakir Al-Farsi ilat Jawa ngomong kayak gue kangelan wong ilate ana caraka orang duwe fa duwe ne ba kan orang duwe Islam buka gungan huruf fa lah wong Jawa orang duwe fa duwe ne ba pada jayanya maka ba danga lah ilate wong tanah Jawa kon ngucap Sayyid Syamsuddin Al-Bakir Al-Farsi kesuwen dadine Syekh Subakir. Wonten ulama ingkang ahli Quran dzuriya Kanjeng Nabi masuk ke tanah Jawa abad ke-13 naminipun Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir niku keturunan saking Sayyidina Husain putune Nabi. Lah wong Jawa ora duwe alibata duwene ana cara kok ngucap Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir kesuwen kepenake wong Jawa Syekh Jumadil Kubro. Wong Jawa nalikane ibu hamil 7 bulan mungkin Mbak Maya hamil 7 bulan cara wong Jawa anak acara mitoni gini kujungkiran sirai bayi madep mari ngisor siap-siap babaran 7 bulan nih anak acara jungkiran-jungkiran bahasa Arab kabun wong Jawa kangelan kepenake kebak nanggiye niku janjane kabun lho wong Jawa kesuwen kepenake kebak maning wong Jawa maning wong Jawa ketika gunung arep jeblok Syekh Jumadil Kubro ketika gunung arep mledos ketika gunung arep jeblok gunung wedine karo apa gunung wedine mung karo Quran mulane ketika Merapi Merbabu gunung selamat arep urut jin janjane niku peristiwa alam kalamangsa gunung ya watuk padhape menungsa menungsa sing digadang ya sehat ning kalamangsa menungsa anakalane watuk anakalane mriyang ora mriyang kaya dene robot menungsa anakalane mriyang watuk padhape karo gunung-gunung kalamangsa ya bakale urek bakale watuk wong niku peristiwa alam tapi Jumadil Kubro gunung diwacang nukeran men ngapa ketika gunung urek orang mengakibatkan korban jiwa men pada selamat sekapnya ini gunungnya ya selamat wongnya ya pada selamat gunung wetine mungkaro Quran ketika gunung Merapi arep urek arep watuk gunungnya diwacak na Quran mergane gunung wetine mungkaro Quran buktine lau anjal lah dalam Quran ala jabalin gunung wetine mungkaro Quran niku namini pun surah Al-Hasyr surah apa? Tapi wong tanah Jawa Mbah Marijan ibune ngertos Mbah Marijan kenal mboten peng kenalan ana sini iki seneng kuburan sih iya lah Mbah Marijan ketika gunung arep orek arep oyak lah jiot kendang jiot merkendang terus maca kidung kidunge jenenge kidung kacer
Ternyata bareng diteliti usut punya usut kitung kacer adalah terjemahan dari lau anjal natal Quran ala jabalin. Bisa ini kacer mergane apa? Mbah Marijan wong Jawa kon ngucap al-hasyur kangelan kepenake kacer. Niku maning wong Jawa kon pada sembahyang tembunge warka udauron. Warka uruku osopo siro dauron muter aja pedot sembayangnya aja pedot aja ngasih pada bolong-bolong sembayangnya sing wajib temenanan warka udauron simbol kebagusan abror bagus mantep ngibatai warka udauron kepenake dadine warku dara. Lene berkutara simbole mantep gagah mulane wong sembahyang kutu sing mantep madhep mantep karo Gusti Allah. Maning kepengin swarga kepenak swarga basa Arabe jannatuka swarga kanggo sira kabeh. Jannatuka nopo cara wong Jawa niku arane janoko. Janoko bisa dicapai ketika ngelakoni ponokawan. Ponokawan apa bae? Semar, gareng, pedruk, bagong. Cara wong wetang nganggo bagong. Lo bisa nih? Iya. Kita bisa mendapatkan surganya Allah ketika ngelakoni samir ala khairin fadruk nganil bago. Samir, gatolan sing kenceng karo agamane Gusti Allah. Takwa, takwa bahasa Purbalingga apa? Manut. Sing dilarang tinggalaken, sing diperintah dilakoni. Takwa artine manut. Ge dilarang tinggalaken, ge diperintah dijalanaken. Takwa artine manut. Diperintah manut, dikon aja dilakoni ya ma, manut aja dilakoni. Wis takwa dengan cara samir gadolan sing kenceng. Terus khairin, khairin apa? Khairin artine nglakoni kebagusan. Wis sembayange mantep garing lakoni amal so soleh karo tangga guyub rukun wong jeneng menungsa menungsa gagah kaya ngapa ora tayeng telung perkara gagah kaya ngapa ora tayeng telung perkara siji ketika babaran babaran ora tayeng drewek ujar-ujare kucing kucing babaran drewek siji ketika lahir manusia butuh orang lain mergane manusia adalah makhluk sosial tidak bisa hidup tanpa orang lain satu ketika lahir urip tok bewu butuh wong liya kedua ketika punya hajatan duwe gawe duwe keperluan nang alam dunya contohnya hajatan bareng gawe butuh wong liya jalan sekinek bareng gawe dewek-wek nganu undangan dewek bagi undangan dewek ndratak dewek natani meja dewek masak dewek ngasasah dewek ngumbai dewek nampak tamu dewek rong dina modar mergane apa-apa dewek yang kedua ketika punya keperluan di dunia nomor tiga ketika mati mati tetep butuh wong liya ora ta yang mati deh dewek sik kang mati dewek kan yang ngono adus dewek anu mori dewek maring kuburan mlaku dewek ora teyeng itu manusia adalah makhluk sosial pramila kita sedaya kon padang lakoni khairin nglakoni kebagusan amal so soalnya setelah samir ngibadah sing mantep gelang kloron adalah hablu minanas hubungan karo menungsa sepada padaning menungsa wis saya nglakoni kebagusan kudu fatruk fatruk sinapa fatruk niku tinggalaken apa sing ditinggal nganil bago barang-barang sing lacut barang-barang sing ora bagus wis teyeng samir ala khairin fatruk nganil bago wong Jawa kepenake semar gareng petruk bagong itulah dadi kita sedaya sing pertama kon pada kondangan melundonga perkara sumbangan ya ya sing penting nyumbang lah wong sumbangan zaman-zaman siki akeh ora nanas titik ora patut wong jenenge sumbah sumbangan wong jeneng tangga teparu intine pun pada guyub rukun Allahumma shalawat salam mugi tansah kasariro kajewong kanabi lan nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedoyo antu-antu syafating benjang wonten yaumil qiyamah amin Allahumma saderengipun kita sedoyo ngaji bareng perkara
nikahan. Bali Matul Arus, kita sedaya kenalan rin gitu nggih. Niki wonten ing Desa Jati Sabak Kecamatan Purbalingga Kabupaten Purbalingga. Nepangaken para rawuh kula saking Desa Karangrena, terutama Mas Pengantin Mbak Pengantin, kula saking Desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Niki bocah sing ngadeg teng ngajenge panjenengan niki jenenge ULINNUHA ULINUHA. Ene dobel tasjid, ene dobel gandeng semono tok ULINUHA. Sing lahir jabang bayi ini ketika nang kandungan kanjeng ibu, ketika umur nang weteng umur 6 bulan wululi kurdina premium prematur. Iya prematur. Nggih. Bayi 6 bulan wululi kurdina niki ketika mbak jere nini niku lah sing ngopeni bayi niku lah niku bobote 1 kilo 6 pon. Semene lah ya. Yeah. Semeno jere iki. Apa semene cilik banget. Iya. Niki lahire tanggal 27 wulane wulan sekawan wulan April taune 2000 kula lahir nang alam dunya. Ki dadi niki bayi premium prematur tanggal lahire tanggal 27 wulane wulan sekawan April taune 2000. Sekolah teng Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap sareng kali guru kula rektor kula pepundhen kula Rama Kyai Haji Nasrullah Muhson MH. Derek ngaos ugi derek ta'alum ngudi ilmu kanthi mundhut prodi bimbingan dan konseling pendidikan BK. Kaya cara tenang ngesuk insyaallah dadi guru BK. Dadi ngurusi bocah bulet. Iki bangsane iki bocah bulet-bulet kabeh iki jantane. Iya, alhamdulillah. Sameneika mangga tos daya sarang-sarang dereng siata doa katuran pengantin berdua. Jeng ngaji bocah nyemanten merinting. Yo dise pengen mulane nyong ramen jagong nang kene mbok ketularan. Jagong anu ambe banget dewekon maning keton jomblone mu. Mangga sarang-sarang dereng siata doa kepada Diah Ayu Dewi Maya kelan Den Bagus Gilang, semoga menjadi keluarga yang penuh barokah, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, keluarga engkang penuh berkah serta benjang pinaringan keturunan putra putri engkang soleh kelawan solihah serta benjang sakit muruf akofil jannah kembali teng swargane pun Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد سing pertama Pau sampun ziyadah doa kondangan sampun kaping kali adalah kita sedaya supaya tabarukan kalawan penganten. Karena kita ngaji perkara pengantenan ternyata Mbak Maya Mas Gilang pada hari ini telah melaksanakan syariat pertama, ibadah pertama sing mudun maring menungsa. Nikah niku awalul ibadah juga akhirul ibadah. Mas Gilang Mbak Maya jenengan nikah pada hari ini telah melaksanakan syariat pertama sing mudun maring menungsa maring Nabi Adam. Menungsa dibagi papat. Menungsa sing pertama duwe ora duwe bapak ora duwe ibu. Nomor loro menungsa nomor loro duwe bapak ora duwe ibu. Nomor telu duwe ibu ora duwe bapak. Nomor papat duwe bapak duwe ibu. Nabi Adam sing pertama ora duwe bapak ora duwe ibu. Mergane langsung cita karo Gusti Allah. Nomor loro duwe bapak ora duwe ibu. Apa nama sonten duwe bapak ora duwe ibu? Sinten putra Nabi Adam naminipun Nabi Sis alaihi salam. Niku duwe bapak ora duwe ibu. Lah bisane kaya niku critane kepripun? Pangapunten. Ketika Nabi Adam Dewi Hawa nikah lajeng duwe putra niku putrane gintir kacang lanang wadon lanang wadon lanang wadon lanang wadon dijodhokaken tapi dijodhokaken selang-seling sing metu wingi dijodhokaken karo sing metu ngesuk
sing ngemben karo sing ngemben maning. Dadi ora metu lanang wadon jodhoken mboten, tapi selang-seling. Lah kok capo ketika berjalannya waktu Nabi Adam Dewi Hawa manden ribut-ributnya kenging napa? Mas Adam, apa Dek? Waduh gede lah ya. Apa kok Dek? Kayaknya arep amatur karo jenengan, Mas. Apa sih? Ki kira-kira sing dadi nggonku apa nggonmu ya, Mas? Ya gue ya. Niku manden padu sing dadi nggone Nabi Adam apa nggone Dewi Hawa? Ribut. Sing dadi nggonku apa nggonmu, Mas? Apa sing dadi kagungane Nabi Adam, apa kagungane Dewi Hawa? Ribut, rebutan bener. Ya kayaknya sing dadi nggonku, lah kayaknya yang nggonku Mas, wong nyong sing ngendrog, misale kaya niku. Wong nyong kan sing ngendrogi, misale kaya niku. Heeh. Lah ringeten. Akhir terus nopo? Gusti Allah nengangi. Nabi Adam, Hawa. Nek pancen kaya kuwi ayo dibuktekna bareng-bareng. Akhire napa? Benih Nabi Adam didalaken, benih Dewi Hawa didalaken. Cara modern siki-siki, cara siki jere monine bayi tabung. Tapi dewek-dewek ora dicampur. Niku ndadaraken jane sing dadi nggone sampah. Terus napa setelah ngaten niku ternyata sing dadi benih Nabi Adam. Lahire Nabi Sis niki minangka keagungan nih Gusti Allah, bukti keagungan nih Gusti Allah. Terus napa berarti napa Nabi Sis adalah putra Nabi Adam, tapi ora duwe ibu, merga ora dicampur karo kagungan nih Dewi Hawa. Sing pertama wong niku ora duwe bapak ora duwe ibu, Nabi Adam. Nomor loro duwe bapak ora duwe ibu, Nabi Sis putra Nabi Adam. Nomor tiga duwe ibu ning ora duwe bapak, sinten? Nabi Isa putra Maryam. Tapi Dewi Maryam niku dijaga kesuciane. Loh, niki hamil niku minangka kebesaran keagungan niku Gusti Allah tanpa disentuh wong lanang. Niku wong wadon suci banget. Dewi Maryam lahir Dewi Isa niki minangka pembuktian keagungan niku kebesaran niku Gusti Allah. Cuman ditiru wong wadon siki. Ditiru wong wadon siki duwe anak ora mane ora ana. Cereng ngomongnya kebesaran niku Gusti. Jajal apa ora niku. Nomor sekawan duwe bapak duwe ibu, ngene niku kita sedaya umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam lah niki ternyata Mas Gilang Mbak Maya melaksanakan syariat pertama sebelum turun perintah kon salat, sebelum perintah kon haji, sebelum perintah kon puasa. Syariat pertama mudun maring menungsa Nabi Adam teng swarga adalah perintah kon nikah. Inilah yang disebut awalul ibadah. Awal-awal ibadah adalah nikah. Mengko akhirul ibadah juga nikah. Mergane apa? Setelah kita mati benjang mlebet insyaallah mlebet swarga, wong lanang nang swarga bojo maning karo widadari. Mulane nikah disebut awalul ibadah. Perintah ya pertama nikah, akhirul ibadah juga nikah. Mengko wong lanang bojo maning nang nang swarga bojo kabeh widadari sing dadi ratu widadari garwa ingkang wonten ing alam dunya. Niki benjang Mbak Maya dadi ratu ning widadari nipun Mas Gilang Allahumma. Perintah pertama mudun ketika apa? Pangapunten sangat ketika Nabi Adam wektal semanten durung kaya kita. Dadi urung digawe karo seri awak, urung digawe kuping dereng. Wujude si kaya malaikat, si kaya iblis. Iblis waktu semonten teng swarga si guyub rukun. Dereng diurak wonten ngalam dunya. Iblis si bagus. Malaikat mantep. Nabi Adam. Tapi Adam si wujude toto batin. Si wujude kaya toto batin, urung digawe awak. Tapi Gusti Allah pirsa, kim besok Adam bakal dadi khalifah fil ardi. Mulane butuh kebutuhan sing nang muka bumi, butuh ragangan, butuh awak, butuh karoseri badan. Maka diambil saripati tanah sing paling suci nang alam dunya. Mulane ulama ada yang mengatakan setiap jengkal tanah nang alam dunya niku dikumpulaken. Dikumpulaken lah wong jenenge tanah, ana tanah sing abang, ana tanah sing ireng, ana tanah sing coklat, ana tanah tanah kapur.
Terus nopo saripati kabeh kuwi dikumpulaken dadi siji ciptakna Nabi Adam. Mulane jenengan aja heran nek turunane Nabi Adam werna-werna, ana sing ireng, ana sing putih, ana sing coklat, ana sing sawo mateng, ana sing sawo bosok. Mergane tanah nang alam dunya ya werna-werna. Nabi Adam diciptakan akhirnya dijadikan satu jasmani dan rohani, jeleng Nabi Adam sempurna antara badan karo sukma dadi siji. Terus nopo setelah awake anyar Nabi Adam bingung, biasa nenek barang anyar ya bingung. Ibune nalikane si anak pawon, pemerintah mengadakan ge masyarakat ayo nganggo kompor gas. Ketika jajal pertama kompor gas mesti ibune bingung, ge sing dicuplik sing ngendi, ge sing ditul sing ngendi, bingung mergane barang anyar. Engko mes gileng ya manden bingung sending-sending wong anu barang anyar. Jere tapi terus ngaten niku nopo? Wis akhirnya bingunge nopo? Ketika wis dadi awake Nabi Adam, Nabi Adam mengalami kebingungan. Nopo bingunge? Bingung mergane barang anyar. Tapi nopo ngertos ke kuping fungsine keton, genah, cedhak. Ke kuping go ngrungokna okok swarane manuk, okok swarane banyu, genah. Mripat oh genah fungsine go mirsani okae ana padanging lintang rembulan, cedhak. Oh ke kepala oh iya ya ke sirah ke go njero wonten otak go mikir. Oh iya. Asta go nyepeng. Samparan nggih mlampah, genah. Tapi Nabi Adam bingung karo barang siji. Barang nopo? Barang sing angel. Angel apa ya? Manggone nang pertelon sih. Manggone nang pertelon jati sabak. Lah kiye bingunge nopo? Lah ki dening ta yen ngatos, ta yen ngamo, ta yen liker, ki anu kepriwe? Nabi Adam sendiri pun yang punya bingung. Lengkin Nabi Adam bingung. Lagi sanu apa? Manggung nang selempedan. Tayang kakwa molan sana sipun. Terus nopo bingung. Loh. Saking bingungnya malaikat marani. Jibril marani. Hei Adam. Kenang apa kok mas anu Adam? Alah pokoknya nyong bingung. Jibril nyong bingung. Nabi Adam dewek bingung, Jibril melu bingung, pada-pada bingung sowan karo Gusti Allah. Ya Allah niku Adam kepripun? Oh iya ya Jibril, iya. Kae mengko sinang pertelon, kae mengko ana fungsine. Cidakanku tidak ada yang sia-sia, termasuk sing dianggap nang menungsa niku ora apik. Contoh lemut. Lemut apik apa ora nang menungsa mboten apik? Hamane dicokot demam berdarah sanesipun niku hama. Tapi nun sewu ketika dipandang orang apik nang menungsa lemut, ciptaan Allah tidak ada yang sia-sia. Berapa ratus ribu bahkan berapa juta wong teh yang madang gara-gara lemut. Nopo sing kerja nang pabrik obat nyamuk, sopire oli duit, warung-warung oli duit, pabrik kayak pekerja karyawan oli duit. Dikatakan ora apik tapi berapa beribu ratus ribu wong tayang madang, tayang nyangoni bocah sekolah, tayang nyakulana bocah gara-gara lembut. Artinya nopo tidak ada yang sia-sia. Kabeh ciptaane Gusti Allah termasuk sinang selempedan kue mengkoya ana fungsine. Tenang bae Mas Gilang, ana fungsine. Ana fungsine. Terus nopo? Terus. Wis ngaten niku. Lajeng nopo? Ketika Nabi Adam sare teng swarga, sare diambillah tulang rusuk sebelah kiri. Sebelah kiri tulang rusuke Nabi Adam alaihi salam dadekna wong wadon sing dijenengi Siti Hawa Dewi Hawa. Pertanyaannya, kenapa Gusti Allah menciptakan wanita Dewi Hawa dari tulang rusuk sebelah kiri? Loh, kenapa bukan dari tulang kepala? Kan malah mulia. Kenapa dari tulang kaki, ora kang tulang sikil? Kan kena nggo mlaku.
Kenapa dari tulang rusuk? Kalau Allah menciptakan wanita, pangapunten Mbak Maya kepada Mas Gilang, ketika menciptakan wanita dari tulang kepala, berarti wong wadon tekan seprene kudune disembah-sembah dipundi-pundi mergane nang tulang kepala. Kalau wanita ciptakan dari tulang kaki, nopo? Berarti wong wadon patute diidek-idek mergane nang isor. Tapi Allah Maha Ngertos, wanita Mbak Maya diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri, dekat dengan hati. Kenapa? Karena wong wadon patut itu merapai wong lanang, disayangi dan dicintai. Ya gue malu para jomblo-jomblo ya. Oh waduh, lu para jomblo luar biasa, jomblower. Oke, niku ya. Terus nopo setelah diciptakan wong wadon, Nabi Adam wungu, lek, tangi, lajeng kaget lho. Kaget sih, ana wong wadon ayu temen, pipine bisa melong-melong ngisan. Batuke bisa pokoke merang lapeng, pokoke lae. Lajeng seperti itu terus napa ketika petukan wong wadon lan iki nabe arep nosor bae. Arep dipeluk arep disok keduwul-wul lah pegampangane diwul-wul. Tapi napa sebelum diranggeh, waduh diranggeh bahasane, di hampiri oleh Nabi Adam, Gusti Allah paring dawuh, bob dan mandeg-mandeg. Kiye mengko pansen dadi duwekmu, cara menungsa niki mengko dadi kelambimu. Wong nikah adalah kelambi. Kelambi berarti saling menutupi satu sama lain. Terus nopo, kiye mengko dadi kelambimu, dadi nggonmu mengko tapi dinikah. Nikah sing nopo Gusti Allah, nikah dihalal niki mengko halal nggo tapi dinikah. Ana wali, ana saksi, ana ijab, ana kobul, minimal niku, minimal perkara mahar, kadar mahar mas pirang gram ya butuh ya didol ya misalnya. Iya, penting wonten saksi, wonten wali, wonten ijab, wonten kobul, sedaya menyaksikan, kabeh menyaksikan sedaya pernikahan itu. Sing dados wali nikah, sing nikahaken Gusti Allah, sing dadi saksi malaikat Jibril, sing dadi mahare napa? Onten ten cemen aku pelonten mahare kon maca salat marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padahal Nabi Adam menungsa pertama, tapi ketika nikah mahare kon mau salat marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam des nikah delah. Ketika nikah setelah menikah, lah niki ujiane jenengan Mas Gilang Mbak Maya. Ketika nikah sing maune Nabi Adam dadi wong lanang sing tunduk karo Gusti Allah, ketika merasakan indahnya jatuh cinta dadi wong sing bangkang karo Gusti Allah, aja merki bakhildi, tapi karena didesak diperintah nang bojo Dewi Hawa ya manut bae. Wong-wong lanang dilendoti nang wong wadon ya lemeh gereng. Ayo mas lah kaya tipet lah nyung, jangan kepengin kok nyung tambah sayang karo jenengan mas, cepet lah mas. Misalnya kayak niku, ya wis akhirnya wong lanang ya kak manut karo bojo tipet, akhirnya nopo. Oh Gusti Allah ngendika, ya wis panjen dam, wis siki wayahmu, waktu memudun maring muka bumi, mudun wong loro nang muka bumi, apakah dadi siji nang jati sabah ora. Mudune lanang wadon Adam Hawa terpisah. Nabi Adam mudun nang daratan India, wonten mengatakan nang teng Nepal. Nabi Adam, Dewi Hawa mudun teng pundi? Teng Jeddah. Mulane Jeddah niku artine eyang putri. Gambaraken Dewi Hawa mudun nang alam dunya, mudune nang Jeddah. Ngaten niku berpisah berapa tahun? Berpisah wong loro niki selama 200 tahun. Suwe temen mas, iya mergane umure Nabi Adam umure 930 tahun, Nabi Ibrahim umure 450 tahun, Rasulullah Muhammad yuswani pun antawis 63 tahun. Niko 200 tahun berpisah, napa berpisah sing watu nang kana sing lanang nang kana, berpisah selama 200 tahun. Akhirnya bagaimana Allah mempertemukan kembali, mergane apa sing digoleti nek ora Adam ya Hawa, sing Adam Hawa kowe neng di Hawa, sing Adam ngateniku lah sing Hawa ya melu-melu mas Adam kamu di mana, misale kan goleti bae. Terus nopo? Karena perjuangan dan doa. Wah kayak lagu Rhoma Irama.
perjuangan dan doa luar biasa. Terus nopo, Allah mempertemukan kembali dua si joli di mana? Di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Mulane pangapunten jenengan minangka putu buyute Nabi Adam, kabeh kita sedaya turunan Nabi Adam, ketika haji ora sah nek ora wuku nang Arafah, nek ora tilik Jabal Rahmah. Allah pun seneng gawe ornamen, Allah pun seneng gawe simbol-simbol kanggo ngapa? Pelajaran umat selanjutnya. Ketika jenengan haji wukuf nang Arafah tilik Jabal Rahmah, kelingan ya Allah kae bukit kae saksi bisu pertemuan babuit gumien Nabi Adam Dewi Hawa ketemu setelah berpisah selama 200 tahun nang sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Terus nopo posisine bagaimana? Dewi Hawa manggon nang dhuwur bukit, Nabi Adam manggon nang ngisor bukit. Niki simbol pelajaran. Kenapa? Ketika pada ketemu nek lho kae Mas Adam, lho kae garwaku Hawa arep dioyok. Sing ngoyok sapa? Dewi Hawa arep mudhun marani Nabi Adam, saking rindune, saking kangene arep mudhun marani Nabi Adam. Mas Adam, aku yang turun. Ya udah enggak usah, aku aja yang munggah. Wis ke atas munggah ya. Misalnya ngaten niku. Wis akhire nopo? Hop. Hawa, memang kita sedang merasakan rindu yang luar biasa, tapi jangan kau yang mudun, aku yang harus munggah menghampirimu. Harus naik menghampirimu. Oh, ini pelajaran. Napa? Kenapa Nabi Adam menghentikan langkah Dewa mudun mau turun ke bawah? Kenapa? Jika kamu Hawa menghampiriku, mongko dicontoh anak putuku besok, anak wong wadon nguber-uber wong lanang. Mulane seprene repot tut nek ana wong wadon nguber-uber wong lanang. Kudune Nabi Adam sing munggah penuh perjuangan mengambiri cintanya Dewi Hawa. Allahumma luar biasa. Aduh tukang rembang ngulit bojo ndarane sih. Niku. Nah, niku sedaya terus napa wis ngaten niku. Gusti Allah seneng gawe lambang Jabal Rahmah simbol Adam Hawa. Terus nopo orang yang luar biasa solehnya pengin duwe anak, dibaringi anak, bareng duwe anak kon disembelih. Sinten? Nabi Ibrahim alaihis salam. Kon disembelih manut karo Gusti Allah, nopo telapak kakinya ora isa ilang nang alam dunya. Niku minangka simbol kiye telapak kaki hambaku sing luar biasa mantep lawan ingsun tak abadikan kalau Gusti Allah. Gawekna nopo? Gawekna makom Ibrahim. Lare alit sing manut karo Gusti Allah disembelih manut putra Nabi Ibrahim, Nabi Ismail alaihi salam. Tempat bermain ora isa ilang nang alam dunya kiye diabadikan gumat selanjutnya pelajaran gawekna yang namanya Hijir Ismail. Termasuk ana wayang-wayang jenengan nonton wayang teng mriki nopo digawe wayang simbol oh kae perjuangan Sunan Bonang, perjuangan Sunan Kalijaga menyebarkan Islam teng tanah Jawa. Umpamane nang Jatisaba wonten Mbak Kakung Mbak Putri wis ayo kita digawe monumen. Oh, monggo mengenang sejarah gawe kena tugu nang pertelon apa teng perapatan nggih, nggo pelajaran masa lanjut niku mboten musyrik, mergane niku nggo patok sejarah. Ketika menungsa nang tanah Jawa, anak-anak kita lupa dengan sejarah, maka akan mudah dihasut oleh bangsa lain, dihancurkan dengan pelan-pelan oleh bangsa lain. Nyata mbok, siki sejarah dihilangkan, siki pada ketempelan setan jenenge setan gepeng. Wis ora gelem maca Quran pada wiridan, wiridane wiridan Facebook. Dikirane dikiran WhatsApp. Lho, selawatane selawatan Twitter. Niku setan gepeng maning wong lupa sejarah, ora gelem dasteran, ora gelem baju sing mok nopo niku. Ora karepe sing melu bangsa liya, melu bangsa Eropa. Lho, wong Eropa wong awake cilik-cilik, mulane nganggone katok-katok sing cilik-cilik. Tiru karo wong jati sabak. Ya pating blek kendut. Lah wong kaya lebat. Wong ana wong gedhe wong nganggo kathok sing kathok menek. Lah ya dadine kaya kuban. Ya niku sedaya pramila, karena apa kita dirajani oleh seperti itu? Kenapa? Karena kita lupa dengan sejarah.
sama meninggal. Terus napa? Satu, kita tabarkan dengan pengantin tabarukan. Yang kedua adalah kita sedaya kon niru akhlake pengantin. Mulane ibune nek selawatan, ya rusal khafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imamal kiblataini Allah ya nabi salam alaika ya rasul salam ya habib salam alaika salawat Rasulullah pun dijuluki ya arusal, ya arusal wahai pengantin baru khafiqaini dari negara timur dan negara barat. Dadi nyontok Kanjeng Nabi ora usah atuh-atuh. Kon nyontok sapa? Kon nyontok pengantin anyar. Rasulullah pun dijuluki ya arusal khafiqaini. Wahai Rasulullah, engkau bagikan pengantin baru dari negara timur dan negara barat. Nyontok Kanjeng Nabi ora usah atuh-atuh, nang jati sapa kena dicontoh. Nyontok pengantin anyar. Nyontok maksudnya nyontok apa nih? Akhlake pengantin anyar. Seapik-apike wong penganten anyar, sebagus-bagusnya akhlaknya menungsa penganten anyar. Nganti Rasulullah dijuluki ya Rusal, wahai penganten baru khafiqaini dari negara timur dan negara barat. Apik lesane pangantikane tumindake penganten anyar. Kita buktikan wong lanang badung kaya ngapa, wong lanang gelutang kaya ngapa, wong lanang kaya ngapa kerase ketika dadi pengantin kalem. Ketika dadi pengantin kalem, sing ron rambutnya dicet kaya pitik 10.000-an sing ya pokoknya niku. Tapi nopo preman kaya ngapa ketika pengantin ya manutiku bluki nganggo jas, nganggo koko, sarungan tawane katokan jagungnya ya lah manis banget. Satu, yang kedua, ketika jadi pengantin lesane diatur nyata. Ketika jadi pengantin baru lesane mbokar pak cerewet tak kaya ngapa pas jadi pengantin timpet. Bong lagi dadi bang nganten. Misalnya jagongan kayak ini, misalnya jagongan gerak. Lah lagi jejer pengantin, lagi sore-sore ini kabar bar begalan lagi jagong, jejer pengantin sing dilalan dilala sing wadon ngentut trut. Sing lanang ya kalem, ngambang ngondri, ora apa-apa Mas anu bocor setitik. Nah, wong pengantin anyaraken bareng duwe anak telu, sing wadon ngentut trut. Ngapa kodhe ngentut mambune batang misal. Engko artine nopo? Sing dijaga kudus tekoma adalah akhlak leh dadi penganten. Apane sing kudus tekoma? Akhlak. Akhlake penganten anyar. Mulane Rasulullah dijuluki akhlake kaya penganten anyar. Lho, penganten anyar ketika berjalan ya ditata. Wong nganggone nikah nggih, lho nganggone sandangan Jawa tawane nopo? Lah arep jejer ya mlekune tuk-tuk-tuk kepenak. Lesane ya diatur, dulang-dulangan ya kepenak, wong jenenge penganten anyar. Insyaallah kanthi kabeh tabarukan karo penganten, kabeh wonten jati sabes daya insyaallah kados penganten anyar. Napane akhlakipun istiqomah kados dene penganten anyar. Ya arusal khafiqaini amin Allahumma ya robbal. Siji-sijine dalan sing nuruti syahwat tapi dadi ganjaran mungkon nikah. Fikul lazatin wa syahwatin hasanah fin nikah. Saben-saben lazat kenikmatan. Mulane ibune nang Indonesia diserap menjadi lezat. Niku bahasa Arabe lazat, lazatin wa syahwatin hasanah. Saben-saben lazat kenikmatan. Mulane lazat, lezat juga diartikan nikmat. Rasanya lezat banget. Oda drink mangole misalnya. Rasanya lezat, lazatin kenikmatan wa syahwatin syahwat sing dadi hasanah kebagusan ada di mana fin nikah. Contoh ngelus pipi nek pipine dewek ora dadi ganjaran, tapi nek ngelus pipine bojo dadi ganjaran. Nembe ngelus pipi ngerangkul ngerangkul dewek aja kiye ki ora ora apa-apa ora dadi ganjaran ya ora dosa ya ora, tapi nek ngerangkul bojo dadi ganjaran.
turu dewek ora oleh ganjaran, tapi nek turu karo bojo ganjaran nek kaya salat nang ngarep Ka'bah. Allahumma sing pengantin bodol sing pengantin ya mas pengantin lawas pangapunten pengantin lawas. Ketika Mbak Maya badhe tindak kon jalan arep mangkat kondangan, mestine pamit karo bojo, "Mas, kayaknya arep mangkat kondangan karo batir-batir karo bibu, jangan nasing hati-hati. Cium tangan dong." Lah, nyucup tangane bojo ganjaran kaya nyucup Hajar Aswad, pamane ibune nek bojone ireng aswate temenanan. Luar biasa, Mbok. Nyucup tangan tadi ganjaran nang endi? Fi kulli ladzatin wa syahwatin hasanah fin nikah, ada di dalam pernikahan. Jenengan masak, Bu. Seorang istri Mbak Maya masak. Ketika seorang istri masak, wong jenenge masak butuh perjuangan, ya kesel, ya ngantuk, ringete drotosan, tapi nek niate atine ikhlas nggo keluarga nggo bojo, tadi ganjaran. Ketika masak ringete metu pada tiba plung keringete niku mudun teng ngisor munggah teng langit dadi malaikat. Malaikat niki sing nyuwunaken ngapura nggo bojo sing bukti karo seorang suami. Nyuwunaken ngapura mulane Mbak Maya nek masak keringetan aja dilap sorna maring wajah. Langsung dilap pres-pres dadine. Nah ya, misale niku luar biasa lho. Maka dari itu bahkan Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud niku pernah mengatakan, Abdullah Ibnu Mas'ud pernah mengatakan, "Kalau saya tahu umurku tinggal 10 hari lagi." Kula baleni, "Kalau saya tahu jika umurku tinggal 10 hari lagi, maka aku akan melaksanakan ibadah, satu ibadah." Nopo? Ibadah nikah. "Kenapa begitu?" "Ya," ditanya oleh temene. "Kenapa begitu, Syekh?" "Ya, kenapa?" "Karena saya nikah, karena saya tidak mau bertemu dengan Allah dalam keadaan jomblo." Jawabannya, orang gelem ketemu Gusti Allah dalam keadaan orang duwe pasangan, orang duwe gandrengan. Jal ketika jomblo ketemu orang Gusti Allah keadaan drewekan, malaikatnya guyu. "Kok aku priwet dening maringane malah jomblo?" Diledak karo malaikat. Dening dhewekan, "Mas, ngene iki malaikat ah kasihan jomblo ya." Iki ledak karo malaikat kan ora enak banget. Mulane niki Ibnu Mas mengatakan karena nopo ora pengin ketemu Gusti Allah dalam keadaan ora duwe pasangan. Moga-moga sing ngurung padha bojo nang padha bojo. Allahumma. Mumpung musim kaya niki ora mawi terate gede-gede ya padha dadi. Dadi pedhek ngendruk apa kepriye. Niku sedaya stiting ning oli akeh ya niku. Niki pramila napa luar biasa. Pernikahan awalul ibadah. Yang kedua fikulil ladzatin wasyafatin finika. Setiap kenikmatan kumpul karo bojo. Mengko Mbak Maya hak pangapunten hamil. Hamil adalah ibadah dari hasil ibadah. Niki, ibadah dari hasil ibadah. Hamil mergane napa? Nikah ibadah. Turu bareng ibadah. Kagungan putra nopo mali, berarti wong hamil ibu hamil adalah inilah ibadah dari hasil ibadah. Mulane wong meteng senajan rekasa ya senenge ora lumrah. Wong meteng rekasa wetenge gede di turu ya angel, melumah ya angel, kaya kura-kura kemurep apa maning miring angelan. Tapi ketika hamil senenge ora patut, metu maring jabar pada pecer pamer karo tanggane, "Kebo bojoku berhasil," misale. Mergane saking bungae dititipi anugerah terbesar dari Gusti Allah. Nikah ibadah. Karo bojo turu bareng ibadah. Nggawe anak ibadah. Hamil ibadah, ibadah dari hasil ibadah, dan ibadah adalah ketika seorang wanita hamil, ketika mbabarakan kegungan putra mulane kaya niki. Ibu-ibu ndelalah tanglet kali kulon. Piyambake ibu-ibu niki niku seneng karo batir-batir, maksudnya seneng yasinan, seneng arisan lan sanesipun. Lah dilalah alhamdulillah gelem tahlilan kan. Pokoke ibu-ibu yasinan sore-sore niki. Dilalah curhat kali kula, "Gus, kula jeng matur napa, Mbak. Niki kula janipun duwe putra cilik
Ya si butuh disusoni lah ya wong nembe pinten wulan pitung wulan napa kadosipun pitung wulan tapi nyong sih kepengin kae karo batir-batir kok Gus jan kadang kala tak tilar anakku nang omah nyompain gap saking senenge kumpul-kumpul karo batir-batir yasin lan tahlilan ngateniku cara jenengan pripun urusi anakmu. Dadi per ganjaran ini lebih gede ngurus anak timbang kondangan timbang karo batir-batir si gede ngurus anak mulane ibu mbak misalnya benjang mulane mamah muda disingkat Mahmud niku juga curhat kali kulo nek nyusoni bocah sih patute pinten api ke 2 tahun tapi kadang-kadang tak pasrahna sapi mergane ora gelem nyusoni yang ngono api ke bocah dipasrahna maring ibu air susu ibu. Ketika ibu dikendong batine juga kena bocah diomongi, bocah ditongani, bocah ditembangi nang gendrongan ditembangi. Tak lelo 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 ledong batine tersampaikan antara anak karo biung disusoni air susu ibu luar biasa. Tapi nopo kadang-kadang siki Mahmud mamah muda madra karpet dewek urung rongtan dipasrahna maring sapi gede nih bocah ya kaya pedet. Bocah gede di perkantoran sekolah. Mo. Ngaji. Mo. Sembayang. Mo. Oh, ya kayak pedet. Maning. Ketika mungkin Mbak Maya kagungan putra disusoni larene, dikon mimi air susu ibu, terus nopo dikudang-kudang wong jenengan wong Jawa, ya karo bahasa Jawa ora masalah wong niku artine tersampaikan batin ibu maring anak didongani tak lelo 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 ledong anak lanang apa wadon mbak kepengine loror ne gawe sing akeh bae ora apa-apa cep menengo anakku cah bagus jaler anakku sing bagus rupane bocah nangis pe ya nangis ndak ilang bagus e dongane wong tua tang kadang bisa urip mulia uripe mulia dan dia satrio utama lho ngluhurke asmane wong tua lho dadi yo pendekaring bangsa mantep ora kaya ibu-ibu siki mbah-mbah siki padha karpet drewek bocah dikudang lagune jaman siki bocah lagi ngendong bayi lagune kemana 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 bayine ya keder ulah guna baik kemana karo kemana bingung bayi ini maka dari itu kita sudah ya luar biasa butang anak monggo tipun damalakan langgam dadi ati lapas Kanjung Jun versi dangdut bae mas nggih dangdut mawon nggih semoga sonten-sonten monggo
Basuki lereng engkang saking nak mawaddah ilah rahmat lereng engkang penuh barokah amin ya rabbal alamin semoga tuhan. Yang sakinah mawaddah lan warohmah tak onceti bareng-bareng. Sakinah niku di dalam tafsir Quraisy Shihab mengatakan Mbak Maya Mas Gilang, sakinah kadang libun nenek untuk anak pengantin kan semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warohmah. Sing pertama Mbak Maya Mas Gilang, sakinah sakinah niku di dalam tafsir Quraisy Shihab mengatakan berasal dari kata sikin, berasal dari kata sikin. Sikin artine peso. Sikin artine peso. Dadi nek ana pak sikin artine pak peso. Pak sikin, pak peso berarti. Landrep, wo landrep pak sikin landrep. Kenapa dikatakan sikin itu artinya peso? Sakinah diambil dari kata sikin di dalam tafsir Quraisy Shihab. Kenapa? Karena sikin artinya peso. Kita bisa lihat bingi ketika Idul Adha ba'da kurban, ketika kurban ana sapi ana wedhus, beda apa ora antarane sapi sing wis kena peso karo sapi sing urung kenang peso? Akan beda maksudnya nopo? Ketika wedhus sapi wis kena peso, yakin sapine wedhuse anteng. Leres. Tapi nek wedhus sapi urung kenang peso, wedhus sapine pecicilan. Ese gelem mangan suket. Ese gelem bigar-bigar. Ese gelem ngorong-ngorong, ese gelem moni. Ese gelem embek lan sanesipun. Tapi nek sampe wedhus kenang peso, sapi wedhuse anteng mergane wis kena peso. Padha bae wong lanang wong wadon. Bisa jadi ketika Mas Gilang urung nemu Mbak Maya esih gelem pecicilan. Bisa jadi Mas. Wong lanang. Aja mending Mas Gilang sing wis tuwa be sing gelem pecicilan. Mengerana wong wadon desa wong ayune. Wis liwat satu niti sing momoni bae bokong. Lah niku. Ae padha wong. Niku.
Maka dari itu sakinah diambil dari kata sikin. Sikin artinya peso, bisa jadi nek urung nemu jodoh esi kayak mapangampunten wedhus sapi sing urung kenang peso, artinya esi gelem pecicilan. Tapi ketika nemu jodoh kue ora kue si jinggo selawase dadi kulargo engkang dunyo tekan akhirat teng swarga bareng-bareng. Allahumma sakinah artinya tenang, artinya anteng. Yang kedua sakinah mawaddah. Mawaddah artinya saling mencintai. Tapi mencintai tengriki mawaddah orang nganggo mahabbah. Bedanya apa beda? Senajan pada-pada mahabbah mawaddah ya cinta, cuman maknane beda. Angger mahabbah cinta, tapi si keling-lingan kelawan isen-isen ning dunya. Cara kaki dalang mengatakan menungsa ana telung perkara tresno. Siji tresno wiyono, loro tresno widunyo, telu tresno wicitro. Tapi sing digoleh tresno nomor papat, tresno sejati. Gini ku mawaddah. Tresno wicitro, tresno sing esin dulu kelawan ayu ning rai, bagus sing rai. Mergane ayu wa pasuryane meling-meling, glowing-glowing kaya si anak kaya mendone mbek tintas meling-meling. Cintane ora umum. Mergane wicitra esin deleng kelawan pasuryan wajah. Tapi ketika ilang gandrang ilang ayune melu ilang tresnane, iku ingkang diarani tresno wicitra. Kaping loro ingkang dipunarani tresno widunya, tresno sing deleng kelawan isen-isen ing banda dunya, eling nang alam dunya kaya cakra manggilingan. Rejeki kadang bisa mati, dunya kadang bisa lunga, pangkat derajat bisa minggat. Merga niki nang alam dunya apapun terjadi mawar kenongo kantil. Uripmu nang Purbalingga mawarno-warno kenongo, mergarip mawarno-warno uripmu kenongono kenangane. Sing penting atimu kantil karo Gusti Allah, mawar kenanga kantil. Terus nopo wicitra kelawan pasuryan, widunyo kelawan banda dunya. Yang terakhir wiyono kelawan derajat pangkat. Pangkate dhuwur lho, oleh muja-muja emas gandrenge pol. Tapi barang mudun pangkat derajate wis anoparane pensiun, pangapunten cara wong Jawa jere, ada uang abangku sayang, enggak ada uang cemplung nang blumbang. Niku mergane sing deleng kelawan fisik lancane sipun. Tapi yang dicari Mbak Maya Mas Gilang adalah mawaddah. Mawaddah nopo? Ayune ya gelem, mengko ora ayune ya kudu gelem. Nome ya gelem, mengko tuane ya kudu gelem. Anyare gelem, bodole ya kudu gelem. Atau se gelem, amoeh ya kudu. Mergane nrima pandume Gusti Allah, kudu mergane nek kape-kape balen nang karo sing kuasa, mengko ketemu. Napa ketemune? Ketika wong niku wis ora ayu, cinta karena Allah, balik namaring Allah. Oh iya, kenapa bojoku tangane sing mone pangantin anyar alus, sikim barang wis dua anak telu dati ini kasar, ya pantas bae. Wong tangan gue sering gue ngumbai, tangan gue sering gue nyapu, tangane sering gue masak, gue barang-barang sing pendina kaya niku, ya patut bae tangane ora alus. Balik namaring Gusti Allah. Sing mone ayu kok dadi ora ayu, balik namaring Gusti Allah, ya patut bae. Wong saya tua, saya ngaten niku kabeh-kabeh langkah sing langgeng. Sing mone langsing luar biasa barang duwe anak dadi ning gedeber, awake lebar gede, ya dibalik namaring Gusti Allah, oh ya patut bae. Wong mone langsing urung duwe anak, barang duwe anak awak siji dibagi loro, anak loro awak siji dibagi telu, anak telu awak siji dibagi papa. Ya patut baik awake saya suwe, saya lebar. Kape-kape balik na Gusti Allah, mergane niat ibadah, mengko kape-kape dadi hasil ibadah, kape-kape dadi ganjaran. Amin Allahumma ya Robbal Alamin. Pramilo mugi-mugi kanthi lantaran iki sakinah tenang mawaddah cinta karena Allah, insya Allah pekan tuk warohmah welas asih Gusti Allah. Mudun kalian kula besaripun Mas Gilang Mbak Maya. Amin Allahumma. Sewu siji Mas, minangka pengakuan kelepatan anak maring wong tuanipun. Mergane apa? Tidak ada anak sukses tanpa doa restune dari orang tua, terutama ibu. Nadane pun sepinten.
wani karo wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing wani, nganti ana anak lali karo wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing lali, swargane dunya ana sukune wong tuwa. Anak kang tuhu suci gedhe ganjarane, swargane dunya ana sukune wong tuwa. Anak kang tuhu suci gedhe ganjarane. Kagem Mbak Maya, Mas Gilang, semoga menjadi keluarga yang samawa, sakinah mawaddah warahmah, serta kanthi lantaran doa restu yang sepipun keluarga penuh barokah lan berkah datang sedaya masyarakat Jati Sabah sakukubanipun. Allahumma monggo terasakan balanipun sewu siji ngaturan Mbak Maya, Mas Gilang, sugeng midhangetaken. Rama ibu ngampuran nangku sing ono salah lan luputku, tak romangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Oh,
karo wong tuwa. Yen nganti ono sewu cincin sing lali, nganti ono anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ono sewu cincin lali, suwargo ning dunya ono sukune wong tuwa. Ternyata lagu teyeng duduk artine menungsa. Artine nopo kita sedaya sonten niki ngaji, sing intine adalah gawe wadah. Cara logikane teng jati sabak, nalikane terang nyiapaken wadah. Wadahe apa baskom, apa bokor, apa ember. Ditelah tengi sor talang, perkara mengko uten mudun lan orane, sementing menungsa nebis duwe wadah nangi sor talang, gue madai mengko banyu uten. Mbuh kapan mudune banyu uten, sementing menungsa nebis siap ana wadah, gue madai banyu uten, banyu saking Gusti. Pada pe menungsa sing penting ngaji ngaji ngaji, perkara hidayah niku langsung dari Allah. Menungsa ora teyeng gawe hidayah, mereka hidayah hake Gusti Allah. Sing penting menungsa ning ngaji ngaji lagi gawe wadah. Sing penting wis ana wadahe nang atine menungsa, perkara mbuh kapan Gusti Allah nurunaken hidayah. Sing penting menungsa ne wis siap-siap wadah nggo madai hidayahe Gusti. Pada pe ngenten iki. Nalikane kula teng Jogja, dilalah mangapunten. Nalikane niku kula dilalah pokoke style-style anak muda lah ya, anak muda rambuté gondrong. Wis tak cukur ge. Maune gondrong, katoke katok niku lho. Katok jin. Katok jin klambi iblis apa kanggo kabeh. Jin iblis setan matan gone kabeh. Nanten niku, on dilalah wonten preman. Kula magriban rek utama Masjid Agung, kula magriban dilalah wonten preman. Sepantaran kali kula umure tatoan rambutnya ya pada sami kali kulo lah mau kan ngeten niku dilala kenal kulo lah wis ngaten niku kenal kenal kenalan jae saking Pekalongan teng Jogja gini ku gelak napa rani ya lang-lang buana lah ceritanya ngeten niku ngomong kali kulo Gus gula jeng curhat dan yang curhatnya malah karo nyong pokoknya kalau lalu jenangan lah kali jenangan mabon Gus beripun sih mereka ini kulo styling ke samit atas niku ini buatan canggung ngarep cerita kali kulo mereka ini kulo pancen ngerti niku kulo tak damel kira-kira main wong ngarep cerita ya pada orang canggung langsung mabon ini kulo kebelukan malah canggung ini kulo kebelukan malah dewek orang kelem cerita mereka ini kulo styling ngerti atas kaya mana-mana lah ya ngutan akhirnya kulo modele rambutnya tak nopo tegawe gondrong kekaosan gulo, lanceng biasa katok sendal jepit waktu semonten gulo. Nanti niku cerita, Gus, harus cerita. Gulo menamung cerita lagi jenengan, pantune karo jenengan. Beripun sih, gulo niki bapak ibu nonton nonton, ibu pun boten nonton. Gulo niki dikandani karo tanggane ya angel, pengurung nambah hidayah saking Gusti Allah. Terus beripun, terus keberiwe, terus beriwe. Langge dikandani angel, diceramai ya bulet. Nangkene blas pokoke ora bisa. Tapi Gus, nalika niku lo nyetel lagu ayah ku kirimkan doa semoga engkau tenang di alam surga. Netesaken air mata kelingan wong tua sing wis padha seda. Merga kelingan wong tua gara-gara wasilahe tembang lagu Gus nyong kelingan wong tua. Merga kelingan wong tua nyong dongan wong tua. Merga kelingan wong tua gelem sembahyang nyuwun karo Gusti Allah. Ternyata menungsa sing penting nyiapaken wadah hidayah mbokapan mudun niku hake Gusti Allah. Ngantos Kanjeng Nabi pun ngandani kabeh wong tangga-tanggane ngandani sedulur-dulure kangelan. Kanjeng Nabi ngantos susah
lah kepriwe ora kena dikandani Gusti Allah paring adem maring Kanjeng Nabi. Eh Muhammad, sing penting kau dadi utusanku, ngandani wis ngandani. Perkara kaya Nabi Daya kue urusanku Muhammad, urusane Gusti Allah. Sing penting menungsa berusaha, Kanjeng Nabi piyambak ngandani dulur-dulure angelan wulet abot. Gusti Allah paring adem-adem maring Nabi Muhammad, wis nak Muhammad wis sing penting kota utus supaya ngandani, supaya ngajak perkara gelemorane gumantung ingsun Gusti Allah. Gusti Allah ngeten niku hake hidayah saking Gusti Allah gara-gara tembang. Gusti Allah mbok kena hidayah karo bocane niki Gus kula nyun dibimbing insyaallah yu bareng-bareng pada sembahyang isa bareng-bareng ngaji bareng-bareng. Niku padahal style kula nggih sak ngetokan ngaten niku kaosan kula niku sendal jepit rambuté manten digondrongaken maksudé kula buang lacak masa kuluk-kulukan kula yakin wong niku ora gelem cerita warna-warna niku sedaya niku artinya nopo Sunan Kalijaga pun memberikan tembang-tembang mergane apa karakter wong Purbalingga niku atine alus maka bisa nampak nampo wujudipun nasihat ketika menggunakan cara-cara yang halus bisa jadi dikandani ngkongkone ilang mlebu kuping tengen metu kuping kiri tapi nek karo tembang insyaallah ana sing cemandel Allahumma pada apa yang ngeten misale prawane bujange ketika patah hati putus cinta misale ya putus cinta nek putus cinta kan pikirane peteng nek pikirane peteng angel temen tuturanmu angel ngeten niku ketika putus cinta angel tapi agar putus cinta bisa mengundang sisi positif bisa mengundang proses ke depannya juga orang rusak siki nek putus cinta ngamuke tembok temboke remuk tangane ajur siki putus cinta ngentemi gedebok wit gedang gedeboke ya ora sida oen tangane ya lara mana ngono putus cinta warna-warna ngecek di tembok apa lah ya nek apik ngurapi koyo terus daya lo tapi ketika menggunakan tembang itulah luar biasa menggunakan tembang jalan solusinya menggunakan tembang misalnya putus cinta ditinggal pas lagi sayang-sayangnya misalnya ya misalnya ke orang curhat sih orang misalnya hari demi hari wah ini wis melu tembang yang kita lalui selalu ku ingat dan selalu terbayang selama-lamanya atine ya plong mergane curhat dengan cara tembang turu ya positif orang rusak lingkungan maning mase melu nembang impian harapan bersama denganmu kini semua hilang dan dirimu telah pergi tak mungkin kembali maning Mas Gilang sebagai pengantin baru melu nembang setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan dunia Mas Gilang nembang sing bakakung melu nembang misalnya orang digawakan nawe tang nang ninine mandan emosi daripada ngamukin ninine mending gawe tembang terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata dengan air mata bae pemelu nembang luar biasa kelingan zaman bujang prawan solo lela pokoke lah luar biasa niku mangkat tembang dipilih Sunan Kalijaga gawe lagu Sunan pun gawe lagu tentang tauhid gawe lagu ilir mulane teng riko wonten perintah sembahyang lima waktu gambaraken penek no blimbing kuwi blimbing blingi re ana lima gambaraken sembahyang sing limang waktu lunyu penek no memang kudu dipenek dilakoni nggo ngapa kanggo basuh dodot ira ngresiki dosa kita sedaya Allahumma mulane ora kena tiru balirike
penek no pelem kuwi ya ora kena, tetep nganggo ni blimbing kuwi ngulo diri lunyu-lunyu penek no pelem kuwi ya ora dadi mergane blimbing blingi re ana 5 cikro lu patma gambarkan sholat 5 waktu subuh duhur asar maghrib isya amin allahumma. Niku tentang kematian ana lagune drewek sonan kali jagawe lagu lagune turi turi putih turi turi putih mituturi sirakabe bakal disalini sandrangan putih ditandur nang di nang kebon agung wujude kuburan mening suluku suluku batok usluku usluku ngambah no suku padang golet ngilmu wis oleh ngilmu patoke ela elo batinaka la ilaha illallah. Duh niku sedaya tentang napa mawon lagu-lagu margane apa karakter Epy Purbalingga alus lembut, maka cara menggunakan cara-cara yang halus salah satunya menggunakan tembang, menggunakan lagu niku sedaya. Lagune Purbalingga kan gandrah Jenderal Sudirman lagune yo wonten nang gunung gung liwang liwung ya mas ya. Lahir bocah sing dadi wong agung mbah buyute tentara Indonesia gagah perkasa lan berwibawa Sudirman panglima besar kaya Kiai Enom ngagem blangkon ya. Lagune lho Bu digawe patunge nang bupati jumenenge nang bundaran HI Reve. Sudirman lahir nang Bantar Barang pinter ngaji gedene mimpin perang lo sabdane kaya Ratu Kapanditan kridane kena kanggo patuladan nang anak buahe paling disenengi nang mungsuhe paling diwedeni semangate kaya singa barong ora wedi ancamane diobong Sudirman mimpin perang gerilya munggah mudun gunung mlebu metu desa mungsu dicegat nganggo udan barat tongane direwangi para malaikat ana maning lagune ana maning modele wong Purbalingga sampel dhewek lah ya. Golet pangan kawe geger sedunia mbu kesurupan aku ora ngerti ana wong kok mangan wong mati ya duko sinten. Wong niku lagune lagu Purba Lingga kula nemu menyampaikan lagune wong Purba Lingga niku lagune wonten niku channel Sudirman wonten Gingsul ceritane nglamar anake Pak Lura sih ceritane wadhe dikaya wadhe aku gemuyu kabeh sumele senjataku mung untuk Gingsul aku mesem kabeh temung kula ana maning anake Pak Lura ake sing lamar kabeh digusah tektekani inyong kok malah pasrah njaluk gagean kon dinikah lho niku lagune wong Purba Lingga maka lagu-lagu digunakan kenapa karakter wong Purba Lingga niku antine lembut alus maka menggunakan cara-cara yang lembut salah satunya menggunakan tembang lagu pirang-pirang tembang Lingga wonten lagune Owabong wonten lagune Jaya Perkasa petilasan yang nengkarang moncol niku teng lagu niku tapi Jenderal Sudirman kada sangat pramila lagu sak menika. Peluk barang Mas, ngaji perkara wayang. Pindah ngene. Waduh. Ah, ora lah. Mbok-mbok mola. Waduh. Mola, kene bela. Iyalah. Mola, mon jagongno. Doh. Oh, yeah.
Romo ramane sidole risang mawing gandrung sabarang kang kadulung laring kang soleh ingkang digadang Mbak Maya Mas Gilang mungkin benjang laring kang soleh kelawan soleha. Cara yang pertama adalah ma fil aba fil abna, apa sing dilakokna wong tua besok bakal ditiru nang anak keturunane. Dadi siji wong dadi apa? Dadi uswatun hasanah. Nuwun sewu, ketika kecil derajate bocah numpang derajate wong tua. Tapi ketika bocah dewasa derajate wong tua anak nang prilakune bocah. Kulo baleni, ketika anak kecil derajate bocah numpang derajate wong tua. Tapi ketika bocah nginjak dewasa derajate wong tua niku anak nang prilakune si bocah. Apik orane dhuwur ndepet derajate wong tua gumantung nang prilakune bocah. Contoh. Anak kecil derajate nang wong tua kaya bocah anak kaya sapa kaya kaya ngayu temen. Oh niku putrane Bu Lurah, putrane Pak Lurah. Derajate bocah ketumpangan derajate wong tua. Kok kaya nu putrane Pak Bau, ya melu ketumpangan wong derajate minangka Pak Bau, mantan disekene wong niku anake Pak Bau, putrane Pak Lurah, putrane Bu Lurah. Tapi pangapunten ketika anak menginjak dewasa, derajate wong tua anak nang prilakune bocah. Ketika prilakune apik, sing dialem sapa? Wong tuane. Ketika bocah prilakune ora bagus, sing dicacat sapa? Wong tuane. Wane. Maka dari itu ketika anak kecil derajate anak nang ketum numpang nang derajate wong tua. Tapi ketika bocah njak dewasa derajate wong tua anak nang prilakune bocah. Ketika bocah soleh soliha preklone apik kaya anake sapa kaya ngapik temen tata kramane bagus. Oh niku putrane Bu Warsimi misale. Bu Warsimi melu dialem sing bagus. Tapi pangapunten ketika bocah ora bagus nyekel botol ngelentar nang pinggir gede anake sapa kalau anake Warmod. Ya patut lah akhirnya melu kecacat wong tu wane. Maka dari itu ketika anak kecil derajate anak numpang derajate wong tua, tapi ketika anak itu dewasa derajate wong tua niku tergantung pola prilakune anak. Maka dari itu kita gadang anak-anak wonten ing jati sahabat terutama Mbak Maya Mas Gilang mungkin benjang lare-lare geng soleh-soleha kaya pendawa wayang pendawa wayang wadon kita gambarkan Mbak Maya Mbak kita misalnya sampe ya Arimbi ya Maya para Werkudara ya patut Werkudara ini Mas Gilang kan gede dhuwur ya Mbak Maya ya ya gede sih tapi kan orang ini kan kebanting ya ya kudunnya janoko secara apa-apa lah tergambarkan Kang Mas Werkudara Kang Mas pas banget karo Mbak Maya alus Kang Mas iya garwaku Arimbi pas burung ya Mas Mas Gilang suaranya gede apa orang suaranya gede ya Mas ya. Mau awak ke dudur masa suaranya udah gede. Kang Mas Werkudara yo Kang Mas Bratasena. Yo kepiye garwaku Arimbi? Badhe nyuwun putra pinten Kang Mas? Misalnya ya gue. Rembugan Mbak, jangan ora rembugan kudu rembugan wis ngaten niku. Wis. Laring kang soli-soliha sing pertama ma fil aba fil abna, apa sing dilakukan wong tua bakal diturun nang anak turunane. Yang kedua ketika gawe lare ora sembarangan, ketika pangapunten bikin putra niku ora sembarangan. Ana tata carane menurut Islam, salah satunya nopo pangapunten Mas Gilang Mbak Maya nyong kan urung bojo ya nyora marai sih ora tapi kan kisi-kisi
pengen sih orang mas, tapi kan wajib. Udu pengen wajib. Emang jadi nggak masuk orang bojo ya. Iya sunat gue ngapain orang bojo? Kepribun bu? Iya sunat sunat loro loro orang bojo ya. Darani sih. Cara takon mari nyongkos, nek cara kau nak meteng karo sunat laran di. Lah ya lara wong meteng jane ngajare sih ngasih kejare totone patu. Ah caranya ya lara wong sunat nyatane seumur hidup sepisan. Lu wong meteng kan bola badi. Biasa anu apa guyun kon karo batir-batir biasa ngaten niku. Ah. Niki laring kang saleh-saleha ketika mangapunten mengkin nggih Mbak Maya kalian Mas Gilang kepanggih teng sasono busono. Ya. Sono renunggu kene nggih. Sasono busono, tempat lukar busono, nggih. Kamar pengantin lah ya. Niku pedhokan, lajeng Mas Gilang kali Mbak Maya meniku mengucapkan salam. Mengucapkan salam dadi ora langsung ditubruk mboten Mas ana tatacarane. Ora langsung ditubruk ora, iki jerek, jerek ramane gula tapi ketika pedhokan lanang wadon tung ya Mas Gilang mengucapkan salam karo Mbak Maya. Salame kepripun, Gus? Cathet sithik banget tapi luar biasa barokah. Eh Maya, garwaku, sigaraning nyawa. Ya sigaraning yuswa. Garwaku, aku tau ucap salam kelawan seliramu diajeng. Gua sing lembut nanya. Assalamualaiki ya zaujati anti babur rahmah. Tebal ini maning. Assalamualaiki ya zaujati anti babur rahmah. Artinya apa Gus? Assalamualaiki, keselamatan untukmu anti engkaulah. Ya zaujati anti engkaulah istriku babur rahmah, pintu kasih sayang untukku. Wis ngenteni ku. Silakan terserah Anda. Monggo. Tapi kabehane tata carane ora brang-brung. Tegambaraken Quran juga menggambarkan Mbak Maya seorang istri itu seperti sawah. Lah, perkara ngerap sawah takon karo pak-pak petani, bapak-bapak petani takon, "Men sawah apik kira-kira kepriwe? Nek sawah apik ora kena kesaten kudu mesti ana banyune, kena ditandur nek ana banyune." Artinya nopo? Seorang istri ora kena ora duwe duit. Wong wadon kudu nyekel duit. Betul. Terus nopo sawah kudu digarap? Aja ngaji ora digarap kudu dipangan wereng. Menopo sawah kudu dipupuk, kudu dirumati kabeh niku. Padahal wong wadon, wong wadon ora sempurna. Sing nyempurna siapa? Wong lanang. Wong wadon ora sempurna, Mbak. Mulane kabeh-kabeh wong wadon niku mboten sempurna. Mulane sing nyempurna siapa? Wong lanang. Tangane wong wadon ora sempurna. Men sempurna wong lanang kudu gelem nuko kena gelang. Trijine wong wadon ora sempurna. Men sempurna sing men sapa wong lanang. Wong lanang Mas Gilang kudu nuko kena cincin. Gulune wong wadon ora sempurna. Men sempurna sing wong lanang. Wong wadon Mbak Maya karo Mas Gilang ditumbasaken kalung. I Mas Gilang. Nggih. Mas Gilang yang kota kadul bebek. Niku alhamdulillah. Niku memang seperti itu wong wadon lambene ora sempurna niki bibir mboten sempurna mulane wong lanang marang wadon ditoko kena. Apa? Clip on, itu clip on doli kae mic clip on. Lipon, klipon, klipon doli mik niku sing nggih niku. Ah nggih lipon iki pasuryane mboten ora sempurna ditumbasaken bedak. Memang mboten ora sempurna melane sing sampeyan sempurna, seorang suami menika penyempurna saling menyempurnakan. Allahumma. Nah, swargane wong wadon nang sing lanang, urang lanang ya nang sing wadon. Artine wong wadon nikah niku pada-pada saling menyempurnakan. Lanang ora sempurna tanpa wadon, wadon sempurna tanpa lanang. Artine lanang wadon dateng nang siji, artinya saling menyempurnakan. Terus wong bojo minangka klambi. Lah klambi niku nutupi aja malah diumbar. Apapun terjadi dalam rumah tangga, ora usah diumbar nganah-nganah. Cukup saling menutupi satu sama lain. Allahumma
Men kaya soleh-solehat niku wis ngaten niku tata carane niku ketika wis hamil Mbak Maya 4 bulan, 7 bulan, 9 bulan, 9 bulan, 7 patang bulan maca Al-Qur'an selawat, 7 bulan maning maca Al-Qur'an selawat, lahir ayuh sina ismahu bocah diparingi jeneng sing apik. Wajib tumrape Mas Gilang mengko putrane Mbak Maya dijenengi sing apik. Jare Kanjeng Nabi sing apik sing kepriwe? Anak jenenge Nabi karo Rasul. Misalnya lanang ya Adam, apa Nuh, apa Idris. No, monggo tawa sing istri Zainab, Fatimah, Khadijah. Monggo ora masalah. Utawane Mbak Kakung misale nyung senengi Jawa Gus. Jawa monggo anak lanang dijenengi Bagas Koro. Artinya apa? Srengenge. Wah. Jadi ini ngepe urusan serangnya ngetempel na bocah nang klub ini garing drewek orang mah bocah jadi bocah nganu klub pemen kun merok bayi mari ngono Bagas Koro sih ya niku sedaya bocah dijenengi Purnomo. Wah, bocah jenengi Badrun. Badrun ya Purnomo, Purnomo ya Badrun, wong wulan sing bulat nikah Purnama. Jadi ini karena Badrun jajaran karo Purnomo ya jane pada pada Purnomo ya Badrun, Badrun ya Purnomo pada bayi artinya niku sedaya lah niku jeneng sing apik nomor 2 ayyuzawijahu ida adrok. Lah niki tugas Ibu Fatimah, Bopo Tedi, Bopo sebagai Ibu Indah, ayyuzawijahu ida adrok nikahaken bocah nek bocah wis nemu jodoh. Nomor 3 ayyu'allimahu alkitab, mulangna kita maring anak wajib wong tua. Kitab apa? Kitab suci Al-Qur'an. Lah misale Mbak Maya Mas Gilang nyong ora tayeng Gus mulang nang bocah Qur'an kangelan. Wong tua kudu gelem berkorban nopo bocah pasrah na tepeki, pasrah na pondok pesantren, pasrah na kiyaine ustade konti wulang agomo. Mergane apa? Mending wong tua berkorban daripada mengko wong tua sing dadi korban. Lane ayo serang-serang kaya to Werkudara larene mantep. Anakku lanang Werkudara ya Bratasena. Kanjeng Ibu kundi pepundhenku kepiye? Suarane gede mergawe gede. Niki wong sing perek karo Gusti Allah luar biasa. Tapi pangapunten atus sekang banyu wudu, atus sekang salat, atus sekang sajadah, atus sekang Gusti Allah, atus sekang Quran ya dadene kaya piye? Ya, tutuke manga-manga mripate mendelik-mendelo lah. Suarane ya medeni, misalnya Kumbu Karno, wong jenenge wayang ya suarane ya kudu ngepasaken raine wayang. Ana wayang kaya niki suarane ya kudu bisa ngepasna kaya niki. Misalnya tuntang nang Dasamuka. Ilah dalah. Jagat Dewa Pandoro ya jagat Pramudito. Oh, Yai Kumbu Karno, Yai. Yai Kandang Kwanom, Yai Kumbu Karno. Semaur. Ilah dalah. Bujling bujling Bartoko gelap li selaknat lagu neya. Iya. Ilah. Oh, kepiye Kakang Rahwana Raja ya Kakang Dasamuka. Niku suarane mayang, wong jenenge wayang sewu, suarane ya melu sewu, suarane Kresna jagat Dewa Bandoro ya jagat Pramudito, suarane Baladewa Yai Kresna Yai. Yai niku setiap wayang gambarkan mulane meleres welulang rineko jalmo kaya menungsa jalmo ratu pujonggong kang darbeni wali sanga sing duweni nurun saking kitab agung sane saking nagri monco tu ing kuno temak pawitan wau wali songo nganggit wangayang manungsa kinambar miring inarya tepo palubi. Kong wah kong kecilikan sih gue gak pas gede gak so ya alhamdulillah mungkin niki kita selalu tabarukan karo pengantin baru. Semoga engkang sampun dangul dadi pengantin istiqomah akhlak kaya pengantin baru yang arusal khafiqah ini. Amin Allahumma. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fil ilahi salatan.
tuane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno langkono no acarane wali songo ngono sing ora kersa aja nyacat aja ngino sarang-sarang zaman semono ake poro manungsa nyembah brahola banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek acarane wali songo Allahumma salli Ibu Fatimah Zaglar kebesaripun kanti ngajine tambah sempurna dipun tutup kelawan doa panutup dipun sepot katuran Romo Gitarto wekdal panggenan kula tak ngriku mawon nyuwun berkah pandonganipun katuran masyarakat Jati Sabah dalem angetan kula pasrahkan kalian ramane gula.